Thank you.
Negoro kang panjang punjung kanjang pasukir loh sinawi gemah hari Pakerto Puraharjo panjang sukse dowo dowo kota paling rojo punjung sukse dowo luhur kawi bawaning naredro pasir iku samudro wukir iku gunung Negoro Nurwati kapal pagunungan pun lereng akan pesat dan mengatakan binawi nyayunaki bandaran agung. Kalau tulus ingat tarotin agung jinami muraikan tarotin uku. Maporo kurwanan sambil masuk dan siang pater kerapi datang menutup bete labut datang menutup saya nengarmi. Hari pamoro kula kang sampun ngunjuk ing sak menika. Saking kateng wis mung atus ketingal jejelaping kabeh sekit tepung kritis. Papan biar ngemus ketingal rumah saking lahan jaring ojo. Kerto tebi saking parang muka ngeringan rojo kaya tebi sapi nilai. Siang sambil agelar ing panggonan dasar kelengang sinantangan oleh sambil baring yang kandang ini para harga nologi semeng pedi sinang sambil kentang mungkul angin nyonak lakukan awit negoro ngorati negoro kang kejo buranto putaran itu jembar nolakan itu Tanah rendre kang sambil sinis semangito tangkarono bondo yuto, namung kyungyung meringpoja nengau taman. Engang tebak sambil manglung engang tepi sambil kumiyung, sambil asok gondong pangarang-arang peni peni rojo peni kunta kalau tidak tinggang nanti opanu. Bapaknya sama nekari kursio sangguni merapi jasno di petunia mulut itu semangat maju tak mulai tojo jenunau pun kengkang hendak wongkan ingosi gading sama kersono nari bro-bro aku yang menang sebut Prabu Kresno iyo Prabu Kresno iyo sang Prabu
Neswas Yudhiyo Sang Prabu Padmanaba Yudhiyo Sang Prabu Tribhuwana. Marmut Juru Prabu Sri Kresna. Kresna kesimpun kemeng kawit Narendra Gurwati kemeng asli lalikun Badan Kusiman dan Kusiman. Tonane brengan perbudi Barasana asih Kresna mrengkula dadi karepan kula marang kula kang sedanan kapuntaran. Kalepa samono sikara lampa kula sumrata gawon menika sigading kabar menawa. Ingkang pinalih pinarep ngagem kalenan bagus rinasan ingkang winati kulorna. Sri Rono Palenggase Negara. Sari-sari kinem kanan kering bongas dari pun sang Prabu ilgai pun silololo kak ayam berdiri sari timanggung ketanggung hingga ketemu aku lupa toronoko banyak kalang harus wali kosau dari kapu mati ponggo hingga besar retno. Sidem perantan ono opul selamat apa yang kita ingin selamat ini kesukupun dalam engkau sambil menyobal bulik perantan kerabat boleh selamat ini ngerti kedek padek matang dan sambil nyambut kalian ngeratu sambil matin perang matin perang kering balikan diri motor ke pekosan ke panah dan panganggaring putih topur kekuatan panganggar roce dua rapi dengan sedu mungkin arno kiriko putra roto berlaki sabro sakit parang wajibu sabro bagus banyak panang bukan itu lantri panggulai tarwatis mati kusulada menjombu serengang tarwe pipeni kekasih rakyat sombu Biura ten purwo di gondo Albalmen Projo Durwati Saturung Yara Buruci Prawiro Jayeng Panggun Kutuk-kutuk kasih Raden Setiaki Raden Padmono Goroyo Raden Banyak Kapolo Goroyo Raden Sungu Merang Goroyo Isonipun Raden Setiaki Ngeringatkan Isonipun Merang Widado putus menikmati panggilan rojo unik kainang nomor kir mati Udowo kebal kapari topa sewakan silalang saki mandir mambak mambak dan samudro surut ketinggal sejelasin pintuk dintul tumpang rojo belakar kemudian yang sama jaring parwaka sirik kekengang muring kondo naliko samono sinono nopo kemal musel ya konrikor si gading kamar kentono sinono noto ketoro tau tanggang putri rawan putri seroteng ngerbulan merah bedo minjo bulan kali kali rendu surah sang Prabu Sri Gatot Kesuma sapengkan Sri Noronoto kemar nusa ambakar sabdo kali kelekasan Thank you.
podo dosan gara titor. Ah.
sembah kireng ulun. Kapura-pura sumur pingrat sahanane ingkang si bawe buko sawe masiring ngedelahan jian nekunang tampo Raharjo siro undi mring timbalane pun bapa kula kawula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Draji pepunden kula isanipun putra paduka kula mundi kluhuran dawuh timbalane pun paduka Kanjeng Draji karono agung kadawanipun paduka Kanjeng Draji kang sumrambah mateng putra paduka Iswan kawula mandheng ngarsa mboten wonten pambengan sunggal punapa rahayu dodolen saking sambekala lulus Raharjo Kanjeng Draji kepareng langkung rumin putra paduka kula nyaosaken sumeming pangarep disembah kula Kanjeng ngandhaping putra Sombo sun tampi kanti agawil gul gawening cias Oralio pujo pangestunipun bopor mentak pring kiswani rokulup sombo Kawular meninggih ngestuahin tau Ukuran sabdo paduka diwaji kawlo tampi asko kali pindu mustoko Tentang pucak ingrek moro mentak tumprano Jomu ganda cesakin jimatera daging yono Kanjeng Draji sumrambah marang pisaliro dimatiyaki kawula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Prabu Raharjo ingkang dadi piswane jeneng para nuwun sewu Kanjeng Prabu pisanipun ripa duka kula mundi kluhuran dawuh paduka Kanjeng Prabu pangestu paduka mboten wonten pambengan setunggal menapa nuwun-nuwun sewu keparengi paduka kula ngaturaken sumeming pangabdi kanjeng ngandhap ing mawada dimatiyaki sun tampi dadya bawa leksananipun kakang puja pangestunipun kakang kepareng
datang panono tiyaki kalau edun urawalan pamundini pun ripo juga kulo pinunding mustoko mugwanda dosaken dijimati ngati sang kurabu merayu keaking kang dadi tiswane jeneng poro kalau nuringgangi suakin dawu kakang udowo kaula nuwun dawuh pangandika Gusti kula kang sinuwun raharjo iswanira kakang udowo nuwun sewu Gusti kula kang sinuwun sesalipun ngrangka paduka kula mundhi kluhuran dawuh timbalanipun karo agung prabu paduka Gusti kang sumrambah bateng pisanipun ingkang ngabdi kula wetin wonten pamengan setunggal propo nuwun sewu keparnya usahkan sumbing pangabekit sembah kula konjengan daping pawudo kakang udo sentampi kanthi agawe suka gembiraning penggalih ujo pangestu kumentak marang jeneng sira kakang udowo kawula ninggi Gusti dawuhan angin kawula nampi keluhuran sabda paduka ingkang sinuwun kawula pundhing mustaka muga ndadosaken jejimati ngagesang sanggo kawula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Dwaji madya sakwetara pisuwanira kawula ninggang estaken dawuh lirsat pating suntumiling mangulati puspito endah Kanjeng Dwaji marmo jeneng sira Sunti Jimangarsa kula sadurunge pun bapa mbabaraken ing dadi wigatening piswanan pun bapa rasa paring dawuh marang jeneng sira kula nuwun-nuwun inggih ngestaken dawuh Kanjeng Dwaji amarga jeneng sira yuganing sun ingkang sun gadhang-gadhang ing tembe nerja seneng kaageng aluhur dadi larendring durwati mumpung sih mudha sira sing semapurita
ngejoba saka iku kukuh anggone 200 darmaning satra kang limang perkara. Yen to sira datenang lirakake marang gawe pun bapa, mbok menawa iku ing tembe sira bisa dadi narendra ingkang ngandharepe laku kerbudi balsana asih tresna mring kula dasih. Kawulan meninggih keluhuran dawuh patuko Kanjeng Draji kawula pundi mustaka mugo andadosaken siji mating agesang kula Kanjeng Rama. Ikin dungkap ingkang angka kapindho. Tumibo marang Kakang Udawa, kawula nuwun dawuh pangandika Gusti kula kang sinuwun. Sadurunge sembabarake ingkang dadi wigatining piswanan kapor ngarsa Kakang Udawa nangaturake perkara tata katentremaning praja. Kawula nuwun ingkang estuaken dawuh Gusti. Awadaning Praja Ndrawati amiti bateng pakaryaning sedaya para juru paniti praja menteri bupati saparekanipun sedaya sambil mrabi caksara nyepeting kawruh putus mateng warji panguling praja Gusti bagus Kakang Udawa sumrabak bateng sangyaning para wadya siang panering ratri tansah ing gladi lakri daring peperangan dening para bintara minggahing pramila pramila ingkang mekat menika Gusti bilih sawanci-wanci negari wonten paramuka saking sak njawering langkah paduka ingkang sinuwun kula aturi darnen ingkang sekeca mboten badhe muji wani pakaryan sedaya para menggalih ngayuda bagus Kakang Udawa kalon inggih sumrambat mateng sang yaning para kulalit ingkang dumunung wonten salebeting kita ing dusun ngadusun boten wonten kula kang sampun lirwakaken dawuh. Sil samyo sayek sawo kapti, sareng-sareng mundi dening Gusti, sareng-sareng upati bateng karaharganing praja. Kakang Udawa, kawula nuwun dawuh pangandika Gusti. Atur palapuran ira ingkang mengko niku saiki agawe suka gembiraning penggalih ingsun. Ora lingsen wantu-wantu Kakang Udawa ingkang kados pundi Gusti dawuh patuka kang sinuwun siang pantareng ratri aja pegat kakraitan ning lair tusing gatos tansah memintos inugraha paparing jawata muga negara Ndrawati kalih saking bebaya adoh saka retuning negari kawula nuwun inggih keluhuran dawuh patuka kang sinuwun kawula punding musaka sombo kawula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Draji marjo kepengarsa kang dadi Oh,
ing jagat raya sombo kawula nuwun dawuh pangandika apa boyo nang dadi guguping tiasira nalikane jeneng sira pinggalan paparingun jelator katur paduka kanjeng draji nalikanipun putra paduka kula mundi dawuh paduka kanjeng draji swau kerja teng manah kados sinambring gelapuna upamiya putra paduka kula semerep dumateng gebyaring kilat mboten semerep dumateng dhateng ing gelap kamepiring lanar kula kados panjang putra dawuh dumateng sela kumalasa upamiya pambengan salomba kinanjir wonten samadyan alun-alun ketrak maruta genggetir kuwitir caruk mendung kalan maras dupi wonten asapa duka kanjeng draji asapipun manan kula kados nirami tirta merta kanjeng rama lokal siron duwi pinem ingkang mengkono iku pinanggih kirang perkara kawula nuringgi awit pejagesanipun putra paduka kelaming kaasta dening paduka kanjeng draji nama kateng menika kanjeng rama pirsawan kula mboten namung badhe kadhah pesuryan badhe kadhumjang sumangga ngasta katigas sumangga jenggo katuwek sumangga jaja mboten dateng ngrates saluguting kolang-kaling pinarasa sasra yen ana iku jeneng sira kadukwani kejeron anggone rama sombo awis senajan pun bapa andharbe wewenang nanging rak ya ora bakal tumindak ingkang sawenang-wenang upama surandharbe tidur sesusake tidur sokati uga isih agung kali marmaning narendra ngejaba saka iku pangandikaning para pinsepuh sategote daning Sudarmo marang Suno arpo tego marang Sirnami ora bakal tego marang Sarase tego marang Sarase ora bakal tego marang Tatine sagala-gala aning sardula rono sardula kang mongso marang sutane dewe senat jantos sak mandi-mandini upas disoko ora ono disoko kang nyatek marang petike dewe nuwun-nuwun inggih Kanjeng Rama keluguran sabda paduka kawula pundi Kanjeng Rama mengko iku sombo marma sira padha sintiji mangarsa iki sekolanci pun bapa arsa ambabara kengkeng dadi wigatining piswanan wis kaporo dangu ana antarane madya sasi kaporo luwih pun Rama tansah menggaliake projeng pringgendani menggaliake negari pringgendani ngen kados pundi Kanjeng Rama sira mestine uga wis pikantuk pawartos amargi pun bapa gus nampi pirsani kadang muanom antarja ingkang aturinika marang pun Rama kalamon pringgendani bakal ana peperangan gedhe amarga saka pambaleane Brajamusti. Brajamusti iki tamane kadhangmu Gatukaca. Nuwun-nuwun inggih Kanjeng Rama, ingkang kangge margi menika menapa? Sirosan pari ngerti sombo senat janto dinas yangki kaulono linggi kados pundi Kanjeng Rabu Narendra pringgendani ingkang selawiku kang jejuluk Prabu Trembaka. Prabu Trembaka kuwi titahing dewa ingkang pepaes diyu Prabu Trembaka kagungan putra pitu cacahe ingkang pambayun arimbo ingkang angka kapindo arimbi ingkang angka kaping telu Brajadenta angka kaping pat Brajamusti angka kaping limo Brajaramatan
angka kaping 6 Brajawi Kalpa. Ingkang ragil disingkang angka 7 iku kang jeneng Digya Kalabendana. Nuwun-nuwun inggih. Sedane Prabu Trembaka negara Pringgendan iki di asta dening Adimu Garwaksa. Nuwun inggih. Dadi sira padha ngerteni yen Gatotkaca kuwi putra wayahe Prabu Trembaka. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Amargi yuganipun jeneng Bibi Arimbi. Nuwun inggih. Nah ingkang mongko niku untuk nalikane Gatotkaca sing tak ati ngaluhur dadi narendring Pringgendani. Paman-pamane kabeh iki padha mangayu gagyo saruju Gatotkaca ingkang genti palenggan Pringgendani. Nanging saikine Brajamusti lagi nduwe pinemu orang narimah Kraton Pringgendani lagi dipundhut dening Brajamusti. Gatotkaca ora ngaturake ing wusana Brajamusti mutik nilar kadipaten padha mekuwon aning samadyaning alas sunya pringgo. Ing kono nggedhekake wadya nejo njongkeng kawibawan Pringgendani. Sikrabala kang tumingal acampu samya medali leletake kuwi leting kutu muncar nyomangundoni iki nuwun sewu Kanjeng Rama ingkang mangkaten mriku mangke tunjunipun negari Pringgendani badhe wonten peperangan ageng. Mula pun Bapa tansah menggalihaken sawise Antareja kadang watur uning marang pun Bapa kula. Nuwun-nuwun inggih. Nuwun sewu Kanjeng Prabu. Upamiyo Kanjeng Prabu badhe tindak dhateng Praja Pringgendani kepal ngripa duka kula andhelaken Koko Prabu. Alon-alon den arireh tiyang kersa ora bakal sande dinasiyaki. Nuwun inggih. Koko Prabu kocap kata itu naliko samono sinoro noto keparung sembal wacono direng paripurno kandik sak naliko amargo kapiarso kukilo munyo kenjak nganter nganter minggeng wubungan kapiresanan dining noto ndurwati wonten satu kejer manjing wonten sak peting panda piagung leliweran miber nganan ngiring mboten dangu kegasan aming sak kedeping suco sak gilanging godong kari unang kejer ical sinoronoto dere ngambabar sabdo ketungkul gegering panurakan Radio Mindo Gabaden Indre Mak Ngajeng Tepung Ringking Mak Ringking Tepung Ngajeng Pujangga Kraton Ngati Nersi Dunung Inggih Panangkilan Mati. Oh, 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 oh
Sampunipun paman pendito keparengreso lenggah sangetan dadosaken kagiyating manah putra Paduka kula
Rawipun Paman Pendhita saking Praja Ngastina ingkang swau mboten kersa paring cecawa ingkang langkung rumiyin. Ingkang mekaten menika Paman, rawipun Paman Pendhita mboten kanthi dipun pethuk para Narapraja ing Durwati minangka ngurmati rawipun Paman Pendhita wonten ing kraton Durwati. Bojo lole-lole blekeduk manyabrikan dile buntu tek iso matur sewu sembah nuwun gerana Prabu ngir wonten dados menapa dening teng bapa kula isanipun ingkang swau mboten ngaturi cecala menawi lepat ingkang bapa mandhar nyuwun denging samudra pangasami kaparing ingkang bapa langkung ing ngaturaken puja pangestu kiswan kula wonten ing ngarsa atur paduka anak Prabu bapa penemban tinampi kanthi andadosaken raos sega ing atos ingkang mekaten menika Paman Pendhita sakandhipun pasenggan para krami katurawipun Paman Pendhita inggih inggih Panekara manipun paduka anak Prabu kula tampi pinuning mustaka kula kalungaken ing lunga ya muga ndadosaken cahya nur cahya nggih Paman Pendhita kawula nuwun dawuh pangandika nggih anak Prabu nggih sanget sanget ndadosaken kagiyating penggalih rawipun Paman Pendhita wonten ing Praja Ndrawati ingkang wanter saklangkung ing semu ingkang mekaten menika Paman kagungan kersa ingkang kados pundi Paman Pendhita kula aturi ngendika ingkang kanthi trewasa matur sewu nembah nuwun sanget neringkang Paman kula sampun kepar ngaturaken wigatos sowan kula wonten ing ngarsa nggih anak Prabu nggih wigatosipun ingkang Paman kula mekaten adapun ngemban dawuh saking teng rayi anakara Prabu Suyudana ing Astinapura menika angka setunggal angka kaping kalih adapun nampi panyunipun kang putra putra kula Prabu Bhuma Narakasura angka ingkang kaping tiga adapun nampi panyunipun ingkang rayi Braja Musti ing pringgendaning nang samangke samya dumunung wonten samadyaning wana Sunya Pringgo ingkang mekaten menika kados pundi Paman inggih wigatosipun Kang Rayana Prabu Ngastina pun Kang Putra Prabu Bhuma Narakasura samangkinipun sampun manunggal dados satunggal Sayep Srikarti kalan Braja Musti nang badhe njongeng kawibawan kraton ing Pringgendani. Ingkang mekaten menika panyunipun Kang Putra Prabu Bhuma Narakasura. Kawontenaning Praja Pringgendani nang badhe wonten peperangan agung, panyunipun Kang Putra Bomantara paduka anak Prabu sampun ngantos dados pepayung ing Pringgendani. Sampun ngantos dados pepayuning Pringgendani awit kekiyatanipun Braja Musti menika kabiyantu dening Kang Putra Bhuma Narakasura dadapida prabawaning ratri Sasradara wis manjer kawuryan Sangyo Prodasi Agyar Ninga Cokrawala Uwe Nurat Nga Rangun Parandine Tarsokebe Thank you.
karang guna kangar sumiwi. Pakeng karang guna kangso an posa ro an posa yang memusdikan ing jagat raya paman penika paman. Kawula nuwun kawu pangandika Nger Rana Prabu Nger. Sang soyan dadosaken kemenging penggalih. Menawi dumadosing peperangan Prindendani, Gatukaca kaliyan Brajamusti. Bumantara menika dados kekiyatanipun Brajamusti menika mboten pinanggih nalar paman. Milo ingkang makaten menika ndadosaken kagiyating manah kula. Amargi antawisipun Bumantara kaliyan Brajamusti menika sinten, Gatukaca kaliyan Bumantara menika menapa? Menawi Bumantara badhe tumut-tumut nyedadosaning pringgendan ingkang badhe kelampahan. Mbok menawi Bumantara menika pantes dados kekiyatanipun Gatukaca. Jok mangke rumiyin Nger, mangke rumiyin. Nuwun sewu sampun kesinting pemanggih Nger. Menapa Anak Prabu menika mboten menggalihaken lelampan-lelampan ingkang sampun kapengker? Lelampan ingkang kados pundi? Inggih. Angin ngetiduk nalikanipun Kang Putra Bumantara tetandingan kalian Kang Putra Gatukaca karana redhat kikis tunggul rono. Heh, monggo dipun penggalihaken. Duk nalika sakmanten menapa mboten dados ing semipun paduka Anak Prabu menapa mboten paduka Anak Prabu nandhang merang nalika sakmanten. Bumantara menika sinten putra paduka? Menapa nggih badhe ngawrati Gatukaca? Kang putra Bumantara menika mingit-mingit ngantos sak mriki. Ingkang yektosipun Gatukaca kangkang putra Bumantara menika ngangkem satu kebuyutan satu munggeng cangkaan. Ha. Mingit-mingit krosing penggalih tansah nyincin-nyincin Kang putra Bumantara dumateng Gatukaca benjang kapan dumawah gumiliring kala mangsa. Sakit malesukum kalian Gatukaca. Lah ngriki niki panggenanipun niki teng ngriki wedalipun. Teng ngriki wedalipun. Teng ngriki wedalipun. Monggo dipun penggalihaken. Dados kados pundi kados pundi Kang Putra Bumantara pamit badhe dados kekiyatanipun Brajamusti niku pun leres. Mbun leres, leres, leres. Ngejare saking menika Brajamusti gadah sesanggeman. Menawi mangke Brajamusti saged dados ratu wonten Pringgendani, kikis tunggul rongto badhe dipun wangsulaken mboten tlatah Raju Trisno niki teng mriki niki niki wonten mriki ngedadosanipun teng mriki. Menawi Brajamusti dados ratu wonten Pringgendani, kikis tunggul rono badhe dipun aturaken Kang Putra Bumantara Suro. Niki wonten mriki pramila panyunipun Kang Putra Bumantara niku pun leres, leres, leres. Anak Prabu kersa mandhegani Brajamusti, mboten nate kersa mandhegani Brajamusti, mandhegani pun mandhegani Kang Putra pun Bumantara Suro. Jagat Dewa Yogyakarta ya jagat Kramatika, oh mekaten ta. Inggih. Inggih.
Nggih sampun, sampun pinanggih. Menawi Bumantoro menika adapur pamrih kelangsulan Kikis Tunggulana menika sampun mboten alisir saking kawaler. Ingkang sejatosipun Kikis Tunggulana menika kedah dados darbikipun kang wayah Bumantoro. Nah, leres. Mawantu-antu Bumantoro ingkang katur dhumateng pamban menika kados pundi? Nah, menika katur surau sing atur kula ingkang kathah-kathah kula wau mekaten. Kersa anak Prabu menika nilar pinjenengan sak mangke anak Prabu kersa dados pepayunging Brajawusti. Mugi kersa paring restu Brojo Murti saking dados ratu tening Pringgendani. Paman awit sampun terwaca dados pangertosan kula. Mboten kawratan paman. Peperangan Pringgendani kang badhe kelampahan kula mboten badhe dados pepayuning Pringgendani nanging badhe dados kegiatanipun Brojo Musti. Ingkang pamrih tundhonipun ing mangke wana Tunggulana saged langsul dhumateng yuga kula Bumantoro. Nah, mangsa kirang-kirang panjenengan. Mangsa kirang-kirang apa duka anak Prabu? Leres, leres, leres. Ajeng sarana kados pundi? Paman sak mangke kepareng ingkang putra kula badhe meminta nugraha keparingipun Eyang Kukulun Permasti Guru. Kula mboten badhe ngetingal dados kegiatan ing Brajo Musti sarana sketsa murid. Kula pamekaken jalma misaya mina kenginga. Ulamipun sampun ngantos butek toyanipun. Inggih lajeng kados pundi? Sarana badhe ninggih kayangan juring saloka badhe nyuwun mugi Brajo Musti saged dados ratu wonten ing Pringgendani. Cocok sarujuk. Akur, akur. Leres, ampun, jumbo kalimatipun ingkang paman kula. Menawi sampun kersa ndarpanipun ingkang putra, enjing namung sekap samanten. Ingkang pawan nyuwun restu badhe ugi miwiti ngrisak kegiatan Pringgendani nyuwun kepareng lengser saking arsa nggih anak-anak. Setyaki tuwin kakang udo ing semu podo miglit-miglit
darbe rasa getun iku tinemu sing kapriye. Nuwun-nuwun sewu Kanjeng Dewaji, sasamunipun Kanjeng Dewaji menika ing semu kersa ndharpi rembagipun Kanjeng yang Penemban saking Sukolimo. Menika kita sanda dosaken kemenging manah putra petuka kula. Awit Kanjeng Dewaji menika badhe nilar Dimas Gatikaca badhe ngombrongi nateng Brajo Musti yang menikah kados pundi bocah ku ngerti apa mboten naming kang putra angger anak Mas Kewolo Kanjeng Prabu senarjan ripa duka kula temenging manah Koko Prabu. Ayo mestine setiyaki iki ora bisa menggalihake ingkang karana dawa, ora bisa menggalihake karana peninging penggalih. Senajan to pun Kakang Nejo mandegani Brajo Musti iku ra murid, Bumantara bisa kebalen kikis tunggul rono lha iki lho. Setiyaki mestine isih eling nalikane Bumantara tetandingan lawan Garkaca ing jaman sakmono. Sepiro merangi pun Kakang duk nalika sakmono. Nuwun-nuwun inggih Kanjeng Prabu. Inang cetha sira kabeh iki padha aja padha tumbak cucukan. Aja nganti ana sapa wae kang ngerteni ingsun arsa mandhegani Brajo Musti. Nuwun-nuwun inggih Kanjeng Rama badhe jengkar ilar kraton inggah wonten ing kayangan jumring saloka. Ora perlu kowe nakwate. Ingkang cetha sombo Setyaki aja padha gale marang kasatriyane dhewe-dhewe. Padha dumunung ing kraton ingsun asone ilar kraton sira ingkang padha sun paringi panguwasa. Anjagi tata katentremaning kraton sumrambahing para kuwula ing ngguru ati mulih tentrem rahayu. Lan Kakang Udawa kawula nuwun dawuh pangandika Gusti kula kang sinuwun ingkang dadi jejibanira. Nuwun inggih. Sadurunge ingsun kondur medhak saking kayangan, yen to negara ana kedadian apa wae kena diadili, jer sajuga yen ana perkara raja pati aja diadili dhisik, ngenteni ingsun kondur. Kalau nulingi ngesto akan dari podukon yang sinuun puspot geleng serosoko yang panangkilan sombo Setyaki Kakang Udawa panurakan bukarati. Kalau nulingi ngesto akan dari Thank you.
kakarito sampun paripuno sinoroto imbal rocono kondur residuno saking keraton Durwati garpa sewakaning Durwati sinoroto medak saking korsi gading gambar kencono arso kondur rangegaton Romo Dewani Ngesun Kuku singa tupoku melun Sri Naranata Prabu Sri Gatresna Narendra Durwati
Deni rokon durhange daton datan kendel amriksani rengganing kapuro. Kyo manjing jroning jatwaya kembul nadah sumawono ingkang garwa Jembuati. Soho ingkang putra Dewi Kresnawati. Puno anggenira kembul bujana ing papan pambujanan kyo manjing jroning panti busana. Ngeracut busono kanalindran ngerasuk busono kapanditan tumameng sanggoro palanggatan usamato satput parantining pamujo hingga wani sesaji oporto wani ning sesaji yeku menyansa endasing gajah gedeni sinumbet mungging palataran kukus kumendeng iya sumundul mering onto ikso kocap katoi tengang wonten pargaring jawi ingang sami wanganti nyosipun nekira partih kudu puno paling adaluh bibaring panangkilan